mesakno karo kowe sakatrine ning kene. Aku bakal ketulung karo kowe sakatrine. Kaya ngono aku golek sing luwih bagus, sing luwih enom. Lah nggih to. Lah wong ana ngene kok milih ngono, edan kok. Lho. Ana ngene milih ngono. Lho kowe iki katarak kok piye? Lho pripun paman? Lho kudune milih sing gedhe. Lho. Wong wadon ki luru sing gedhe tak kandhani. Sing gedhe ki marem, sembodo. Lho nanging yen kula boten lho paman. Sing gedhe ki kaya GL Pro. Apa? GL Pro genjot langsung protol. Lah mungkin yen kula kelambat dados karo panjenengan nak remuk ora ketara. Paman. Sing remuk ora mung kowe. Ngambene melok poplek tak kandhani. Iki sapa kowe iki? Aku Rangga Gandhung. Bali sapa kuwi? Aku Senopati Klabang. Lho kok apa tau krungu? Aku gumun lan aku kaget nalikane kowe kandha yen to kowe iki Klabang Keluwing. Bapa pamane Retna kae. Iya. Iya koyo edan apa piye? Oh lho kok edan ki piye jalan iki? Ning jagat iki wong wadon sing rupane ayu ra mung ligirat-ratna kae. Heeh. Akeh wilangane. Terus kok dadak kae iki kapulunan dhewe. Sing arep kok seneng. Sing cubluk ki kowe. Kok iso? Cilik sing ngopeni aku. Heeh. Sing ngedusi aku. Lho bareng gedhe arep dipek wong liya. Lho iki apa ora kleru coba? Ya kleru jan. Lho la iya. Nanging saya luwih kleru iki kowe. Ya iki cetha bapa pamane. Lho ora apa-apa. Kadung cinta jane. Iki kadung cinta. Iya. Yen ora kleru, kowe iki salah sawijining senopati agung saka Praja Majapahit. Kene kowe ngerti. Ya wae aku ngerti. Rangga Gandhung. Rangga Gandhung. Aku tau keprungu. Kang aran Rangga Gandhung. Nanging lagi ketemu sepisan. Tak jaluk yen kowe ora ono sambung rapete karo kapunan. Wis suwingke Pancen aku ora nduwe sambungan apa-apa karo bocah wadon iki. Nanging rasa kamanungsanku aku kepengin tetulung karo bocah wadon sakate. Yen pancen kowe gacut, ning kene aku bakal wani karo. Oh, nantang karo Senopati Klabang Curik. Iya. Ayo. Buktekke Rangga Gandhung apa bapak.